Oke balo, iki mau resik-resik kandang. Resik kandang sik serintil. Di iki serintil oleh dapat 5 karung 6 ding. Iki masih banyak. Kokono sekarang mau bersih-bersih kandang. Ini tak ya payu anti dal. Mari wis tak campuri dolomit. Wis tak lerem rong minggu apa 3 minggu ngono. Sudah dileram 3 minggu. Bisa dijadikan pupuk jadikan pupuk kebun. Hasilnya mantap. Karo sambileren karo ngevlog nih lo. Mangan nih lo, mangan. Mangane iki silase iki. Silase. Pokoke nak ngaret sedina full sak pickup langsung kene kaya blong ngene iki. Plastik blong. Wah, ngeblur ya penampakan nih. Oke tadi nih. Teko kuwon. Nah, enak sing tekok iki. Mesin cacahe multifungsi aku. Tapi iki eneng sing nyacah langsung kaya ngene iki, gede-gede tapi iki multifungsi khusus siap kena nggih nyacah pacong enek sarangane kena nggih nyacah tebon jagung karo pokoke tanduran anu barang kuwi janggel kena nggih lembutne kena nggih ngene barang iki. Iki cacah ini tapi yo khusus iki khusus pakan lagi nyacah iki ya ndak worth it. Lanjut nih saya oke lanjut. Gas amonia ejan lagi citas kerwoso amonia ngerti amonia ini solah wah gula yo ini iki orang yang kayan bersih kandang daily life iki mantap ya. Sementing jangan lupa subscribe aja telan. Ini
apa serintil apa kretene ya lek minat ya moro dhewe. Kok tuku piro ngono. Kok tuku piro ngono ya kan oke. Lokasi Karangsuka Trenggalek. Pokoke DM ning IG yo kena, ning Facebook yo kena. Oke. Konten suwung ya daily life ini. Nah, iki oh dapat 20 karung lebih. Mantap. Kohe kambing. Enek sing ngene. Enek sing wis halus. Lek sermina tak ulangi pisan kas. Kok tuku piro-piro ngono ning tepatnya di Karangsuka Trenggalek. Mantap. Lagi babat iki. Bar ngedai langsung babat iki. Pacong. Nggih pakan sore. Karo kae sing randu. Nah, randune ning kono kuwi. Iki pacong babat sore, nggih pakan sore. Pakan sore, mantap. Wis resik to. Resik pol, tapi yo luwih resikna di keramik. Luwih resikna di keramik bolo. Wes di keramik gak tipel. Mening iki. Iki aman dibuat domba. Dibuat aktivitas domba mening iki sing dhuwur kene iki. Soalnya kalau banyak serintil atau krete, gas amoniaknya tidak baik untuk kesehatan domba. Ngono jerene tapi aja yo ngono tenan. Oke, kalau gitu jangan lupa subscribe. Ayo dolan, mantap. Pokoknya tunggu video saya selanjutnya soal daily life. Yang penting subscribe karo ya subscribe karo kok delok video kontenku selanjutnya. Oke, tunggu video saya selanjutnya. Jangan lupa subscribe. Mantap.